aku. Wah, ngandel ora. Waduh, apure kaya ngene. Nah. Truk. Aku gak cekel, Truk. Maring sukma sinukmaya winayo ing sepi sumimpen telengking kalbu ambukaning marana tarlen saking liyep layaping aluyung pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati tan kausa manjun gupit sanggar saruk nono gandut pocapun nalika semanten ora kaya nata mandura miwah Raden Werkudara ngawi sanggaring para putra Jodipati pating bleber pating cul kaya samudra mbludak ana ing daratan. Prawadyabala mandekata lawan bindi posur tambur miang suling pandhen dalutak miwa bandara kakandha mawarna pindha Jaladrayana Sri Kawuryan Yen papunten Kanjeng Prabu Mandura ingkang putra ing pringgondanipun Gatotkaca Jumadung dawuh Rama Kyai kula Jumadung dawuh yen papunten po ingkang putra Punantarja Jumadung dawuh Rama Kyai Jodipati Jumadung dawuh
Wonten menapa sinuwun panjenengan ngawe sangganing para putra? Mboten kantun ingkang abdi kepatihanipun Prakuta kula jumadung dawuh lho. Wah he. Bareng ambabarana ingkang sejati ingkang abdi pun Pati Prakuta kula nuwun. Ana apa Pakde? Bapak Rama Kyai ning apa? Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten timbalan. Antasena ana dawuh apa Pakde? Prakuta wonten dawuh lho. Prakuta wonten dawuh. Kuwi janjane iso njung derajate Baladewa apa ora? Lho, kok malah kula dipun dukani mriya menapa? Kudune kowe iki ngerti, iki eneng endi? Wonten alun-alun. Wis ngerti? Ning alun-alune sapa iki? Ih, sinuwun Prabu Ngamarta, Praja Ngamarta. Kowe karo aku saka ndi? Iya, saking negari Mandura. Lah, kudune kowe kuwi ngerti. Kudune kowe iki tanggap yen kowe ning negara liya, kowe kuwi njunjung marang derajating Baladewa. Aku ana negara Ngamarta kuwi daya. Inggih. Kudune kowe ngerti tata krama unggah-ungguh ora sak apinake dhewe. Oh, nggih. Ngestaken dawuh. Disuda ling guyu. Oh, nggih, ngestaken dawuh. Wong guyu kok kon nyuda. Ayo bener iso guyu niku lagi wong mati. Ciri wanci sane ilang nek pun tekaning pati. Ning saora-orane dilongi nggih. Mengke kula timbangi. Gatotkaca wonten timbalan. Antarja wonten dawuh. Antasena napa Pakde? Iki mau ana ing negara Ngamarta, awakmu ing Mandura nderekake marang Yai Prabu Ndarawati. Ngerti yo? Yen to negara Ndarawati ketaman pegebluk. Akeh para kawula ing esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Tumuli Yai Prabu Ndarawati maneka marang ngersaning dewa, entuk sasmitaning dewa. Yen to Ndarawati bisa maluya nirmala temajati, yen to tinumbalan pustaka Jamus Klimasada. Wis lakon matur ngesaning Kyai Prabu Darma Aji lan peranganing Pandhawa padha wejangkep nyarujuki yen to pustaka Jamus Klimasada diboyong marang negara Ndarawati. Nanging dumadakan iki mau ana babak anglayoni jujul lan usuli. Sedewa pamanmu ing Bumiratawu ingkang sajake ora cocok sarta ora mathuk yen to pusaka diboyong marang Kyai Prabu Kresna. Nganti gawe geger negara Ngamarta merga dukane wong atuhamu ing Jodipati wekasan ora iso dipenggak meneh. Nganti wong atuhamu Werkudara mentala nundung kalawan pamanmu ing Bumiratawu. Ya kuwi Sedewa. Wektu dina iki pamanmu Sedewa lunga saka negara Ngamarta. Lajeng menapa anggenipun Paduka Prabu ndhawuhaken sanggane para putra. Kinen Bupati wonten pundi lenggahipun paman Sedewa? Dudu perkara kuwi. Saklunganing pamanmu Sedewa pustaka Jamus Klimasada diparingake marang Yai Prabu Kresna. Tumuli Yai Prabu Ndarawati jengkar saka negara Ngamarta. Babak anglayoni jujul lan usuli. Sowane Petruk karo Bagong tawang-tawang tangis. Tumuli nalika semana Petruk karo Bagong prasaja yen to Semar nandhang loro. Monggo wis madal saliring usada. Tumuli nalika semana Petruk matur Semar bisa maluya ning Nirmala Temajati jadil mamulya. Yen to Pandhawa 5 cacahe rawuh ana ing Karang Kadempel. Sinambi mundi pustaka Jamus Klimasada. Nalika semana Petruk kaget, lah kok dadi Pandhawa ming kari papat. Ora ana sawaning Raden Sedewa. Yai Prabu Darma Aji prasaja yen to adhiku Sedewa ditundung karo bapakmu ya kuwi Werkudara. Walah dalah Petruk nesu. Bagong muring ana negara Ngamarta. Nguman-uman karo wong atuhamu ya kuwi Werkudara. Mula kang saka kuwi Petruk karo Bagong dina iki bali ning Karang Kadempel. Aja nganti wadul marang wong tuane. Dandang dikandhaki kontul, kontul kandhake dandang. Iki mamu wakmu Mandura wis arembuk karo si Werkudara supaya anak-anak nyandet lakune Petruk lan Bagong. Ning aja mbok pulasara, aja kok gawe lara. Sing baku aja nganti tekan Karang Kadempel, nganti ngenteni timbuling Sedewa lan baline pustaka Jamus Klimasada. Gatot wonten timbalan Rama Kyai. Antarja wonten timbalan Rama Kyai. Antasena dawuh apa, Pak? Bagong karo Petruk dioyak. Wah, yen pancen Panakawan loro kuwi dikon sawetara mapan ning negara Ngamarta ora gelem.
aja nganti wadul karo bapakne mundak Pandhawa monggo disengguh ora tresna karo Semar Badranaya. Petruk candheten nanging aku dawuh karo kowe yen pancen Petruk karo Bagong ora gelem dijak kumpul utawa sawetara mapan ing negara Ngamarta ndak paringi purba wasesa. Piye caramu supaya Petruk aja bali nang Karang Kadempel ndak wadul karo gerangane ya kuwi Semar Badranaya. Iki ana sira ngapa iki? Instruksi. Kusike sadurunge aku menyang, sadurunge aku ngoyak karo Petruk, aku tak matur karo bapak. Antasena arep matur apa? Apa bener ngendikane Siwa Mandura nek Pandhawa saiki mung kari papat? Yo. Sing lunga pamanmu Sedewa. Sebabe pamanmu wani karo aku. Wanine perkara apa? Wah, bocah mendem arep apa? Aku takon. Adile wong takon ki diwangsuli, aja duneki wong mendem. Aku takon karo bapak, sebabe paman Sedewa tok tundung lunga. Pamanmu ora sarujuk pustaka Jamus Lima Sada diboyong ning Ndarawati. Paman ora mathuk, ora sarujuk, terus bapak nesu. Yo. Dasare paman ora sarujuk, ora mathuk, ora iki Antasena ngopo? Sik, sampean meneng sik. Iki rembug aku karo bapak. Ora janjane kowe ki arep ngopo? Lho, aku nresih perkara iki ora ming nyarujuki dawuhing wong tuwa, ning kabeh dawuh wong tuwa ki tak timbang, tak saring. Ngono, ora dumeh wong tuwa sing dawuh aku menyang, wong tuwa sing dawuh aku menyang. Ning diting-tingi sik dawuhing wong tuwa kuwi apik apa ben ora? Lho, nyatane apik iki tak tumrap sampeyan. Aku tak nresih karo bapak. Sampeyan meneng sik. Kapok kowe. Mau nyenengi aku saiki seneni Raden Antasena. Dengkulmu mlocot. Oh krungu wae mburiku sound system. Mergo pamanmu wani karo aku. Perkarane wani. Pamanmu nggondheli pustaka Jamus Lima Sada. Pustaka diparingke Siwa Ndarawati. Yo, kowe ngerti. Awakmu Ndarawati iki gedhe labuh labete tumrap negara Ngamarta. Yen nganti mung nyilih pustaka Jamus Lima Sada, kok ora diparingi ngampil karo barep kakangku Pandhawa Isin, Pandhawa Wirang. Pusaka arep ngopo? Dinggo tumbal. Mula Sedewa ora entuk mergo ditu tumbal kuwi mung dipendhem ora bakal bali ning negara Ngamarta. Lan Sedewa duwe penemu yen to pusaka kuwi dudu mung kagungane Pandhawa, ning kuwi duweke kawula sak negara Ngamarta. Ngamarta yen koncakan pustaka Jamus Lima Sada, kawulane bakal remuk bubuk dadi rempun. Mula Sedewa nggondheli nggone bakal barep kakangku maringi pustaka Jamus Lima Sada. Terus bapak nesu, yo. Tantrimane bapak mergo rumangsa diwanani karo Wadi, adimu tok tundung lunga. Wah, iya. Ning perkara Sedewa ora sah mbok gagas. Terus Sedewa mengko bakal bali dhewe. Sik, mak cilik kae nek kagolatine ora bakal kondur. Aku ngerti watake mak cilik Bumira Tawu. Mak cilik Sedewa kuwi nuwun sewu, arep ragil ning bapak kudu ngakoni, bapak kalah pinter karo mak cilik Sedewa. Bapak kalah lantip panggraitane. Mula mak cilik kembar, mak cilik Nekula Sedewa ora tau pisah karo Wa Prabu Puntadewa. Mergo mak cilik Sedewa ki tansah menehi penemu karo Wa Prabu Puntadewa. Dadi nek bapak nganggep mak cilik Sedewa ki wong bodho, bapak nganggep ki mak cilik Sedewa ki wong wani, kuwi salah. Kae mesti ngerti lelakon sing bakal kelakon. Wah. Sakarmu yen kuwi ndek penemu kaya ngono. Nek wis kebacut tak tundung. Lah saiki ngene. Nek nganti tok tundung terus kabeh do ngerti, kawula ngerti, Punggawa ngerti, Nayaka ngerti. Pandhawa saiki mung kari papat merga sing ragil minggat utawa tindak utawa lunga. Tanggung jawabmu piye? Lara tenan. Wah, cah mendem gamping. Kaya kowe tobonge. Wah, cah edan. Terus karmu piye? Terus bapak dawuh anak-anak kon nyandhet lakune Petruk karo Bagong. Yo. Terus sampean ora mikir Majelis Dewa. Wah. Bali karemu ora karemu. Nek sampean duwe semboyan kaya ngono, aku ora bakal nyandak utawa nyekel Petruk karo Bagong ning njaluk pamit Pakde. Si bawa werku dor aku njaluk pamit, bapak ora gelem goleki Majelis Dewa,
aku sing goleki ora pati-pati bali. Aku ning negara Ngamarta nek urung ketemu karo mak cilik. Loh. Wah. Kok dadi kaya ngene kanane iki piye? Wis ben. Wah, dasare aku ora seneng di anak Antasena. Siji wani karo wong tuwa. Angka loro nek tak kongkon susuke dipek. Iku merkara susuk dipek kok. Wah, loro ati boyo nembung. Pak, iki tak pek. Pak, iki tak pek ngono kok ming waton disak. Edan mula terus yasa apa-apa. Wah, lah iki terus piye? Ora usah nganggo Antasena. Gatot wonten timbalan, Antarja wonten timbalan. Mangkato golek ana Petruk karo Bagong. Kendi ngene ketemu jaken supaya ning negara Ngamarta luwih dhisik aja susu bali. Nanging yen to berguguk utawa waton sak karepmu ning aja mbok piloro. Nun iki ngestaken dawuh nyuwun pamit. Nun iki ngestaken dawuh nyuwun pamit. Rama Kyai. Kalian putra lamun kawekasan ya kau wisanggeni maya Wisnu Pratenta wisanggeni maya Wisnu Pratenta yo jagat mangstungkur wayah turun jagat lah lah kok ora pisan ora pindho nggonku tansah kepengin gawe becik marang katentremaning para Pandhawa lan wutuhing para Pandhawa utamane tentreming negara Ngamarta mesti Kang Mas Jodipati ingkang tansah paring duka kelawan aku dianggep Kang Mas Jodipati kuwi wong sing bener dhewe ana ing Pandhawa lan ana ing negara Ngamarta ning upama aku wani dosa apa ing bakal tak sandang jer panjenengane kuwi kadang werda minangka dadi suling wong tuaku. Nah yen to aku meneng wae mesti kaya ngene lakon iki kudu tak sandang ya to. Yen to pancen dina samengko wis pantuk pepuntaning para Pandhawa, wis mentala kelangan kelawan Sedewa. Niatku ora bakal bali marang negara ing Ngamarta. Yen to urung iso mbuka marang wiwara pepeteng ing tumanduk marang Projeng Garawati, ora lega rasane atiku. Yen ora iso ngaturake bukti yen to bener omongane Sedewa, ya tak lunga saka negara Ngamarta. Balik mandheg sik. Iki Antasena. Ayo tak goleki elek. Lho. Goleki aku ngopo? Sampeyan arep endi? Aku arep lunga. Lunga mergane ditundung bapakmu. Aku wis ora kanggo ning negara Ngamarta. Wis gunane apa aku ning Ngamarta nyatane ora dienggo. Lah nek aku deku-deku ning negara Ngamarta ora padha karo aku mirang-mirangke karo awakku dhewe. Ora dienggo kok isih klesotan ning Ngamarta ki. Aku ki wong duwe rega tumraping awakku lho. Ya.
Ki mau nek sampean ngerti mesti sampean marem. Lho, maremku apa? Bapak tak unek-unekke. Tak unek-unekke perkara nundung sampean. Kosek to. Kakang Mas Werkudara kuwi bapakmu, nek kowe ngewangi karo aku, nek nganti kowe dikatutke salah, kowe ditundung lunga, ora masalah. Ora masalah piye? Ora ana perkarane aku tundung ngono, Bapak. Aku melu lek Sediwa. Melu aku? Heeh. Aku ki ora duwe kasatriyan, aku saiki dadi wong ngelono, tegese aku ora ndek papan. Ora apa-apa, mengko kontrak wong loro. Utawa kot apa? Kot. Kos kok kot. Heeh. Kos. Ya. Antasena? Nggih. Lelakon iki lelakonku, kowe aja melu-melu. Najan aku ngerti kowe iki tresna karo aku. Nanging perkara iki tak sandange. Lah terus kowe ora usah melu aku. Ora melu balik, ora. Ning kowe ngrampung ana kana negara Ngamarta gawenan Padang. Gawenan Padang ngendikane balik sing dikersake Ponokawan Petruk karo Bagong iki lagi anguk-anguk ana ing juranging kasangsaran. Ngerti aku? Mergo Bapa Werkudara karo Pak Di Baladewa akon kadang-kadangku kok nyandhet lakune Petruk karo Bagong. Nah, yen nganti kadangmu pringgondani kakangmu jangkar bumi kingko gendak sikara karo Bagong karo Petruk apa kowe ora mesake? Mongko dheweke dikongkon Semar, Semar lara. Ora kok Lik kok ngerti kabeh. Ngerti wae apa rumasamu aku ora was kitha kaya pakmu Gedhe Ndarawati apa piye? Aku ki ya sok nolak udan barang. Weh lah edan. Wah ya madeg panarul mak apa? Ora usah sembrono. Ya. Ewangono. Ya. Yen perlu wong tuane gawenen isin. Wong tuane sapa? Wong tuamu. Gawe isin piye? Sing ngakon anak-anake kok nyekel Petruk karo Bagong rak bapakmu to? Heeh. Bapakmu ki lagi keblinger. Pancen bener kowe nek karo wong sing ditresnani ngono sapa-sapa dikalahke. Kaya to karo tresna karo Sinuwun Prabu Ndarawati, Siwun Ndarawati. Sampeyan barang ditundung lunga karo Ponokawan barang Mentala. Ha to? Iya, engko tak gawene isin. Gawenan isin ya ora usah kuwatir. Aku sing arep gawe isin bapak wis ben kapok. Iya. Nek ngono Petruk karo Bagong susulen. Oh iya. Lah Pak Lik, aku tak lunga. Kundur ora. Bali ya aja kuwatir to. Aku bali ning mbuh kapan? Ora suwe-suwe. Ora. Sangurung. Wis. Ora usah ngapusi lho. Tak sili ora apa-apa. Oh, anggapmu sugih kowe apa piye? Aku kuwi satriya Mbumira tau mung kalah sugih karo wong ngrandu Gumbala. Ora perkara kuwi, tindakmu rak kesusu, mbok menawa ora iso nyaut sangu. Iki aku ana dit 400 gawanen sik. Engko balekno 950. Pengedan. Kowe ora mung nglintah darat ning kowe iki ula. Wis ben ra apa-apa. Wis ora apa-apa nek Pakdi ora sangu, Pakdi ning tak suwun kundur. Aku mesti bali. Yo, tenan yo, Lik. Iya. Wase aku ing bakal mbabar lelakon iki Antasena. Yo, tak pasrahke Pakdi Dewa. Wis, kana susulan Petruk karo Bagong aku tak lunga saka negara Ngamarta Antasena. Yo, hati-hati, Lik. Piye, Gong? Ayo wis Semar modar iki. Wis. Pantem modar kowe ora karo bapane kok. Ha piye? Kan Semar wis ngomong. Isone mari nek Pandhawa rawuh nang Karang Kadempel. Heeh. Monggo Pandhawa ora komplit. Heeh. Ndara Sedewa lunga. Heeh. Mergo ditundung karo Ndara Werkudara. Lah iya.
Pustaka Jamus Lima Sada diboyong sinuwun Darawati. Berarti kan ora iso rawuh ning Karang Kadempel. mulane kuwi Ngene wae Tru kowe sang ora. sangu Dikumpulke ayo tuku pethi. Diukur awake Semar ora ana sing cukup. Tur ya sing ngusung sapa? Ngene wae tuku tosa wae. Semar ki awake cemplungke tosa engko kari nyetater ming kari mlaku rasa dadak ditumpake kereta Jawa. kok karo bapak kok sia-sia men to Aku pancen ndek cita-citae, Tru. lho Nek bapak sedo, aku kan madhep pamonging tanah Jawa. duapure kaya ngono Aku ini pamonging tanah Jawa ki sing arep percaya karo kowe sapa? Lho anak buahku. Baron Bagio Tapi ora gleleng. Nah, loro kae wis percaya wis aku ora butuh kepercayaan sapa-sapa. Angger takon ngapa-ngapa siap. heeh Takon joget we manut kok. Boleh apa-apa karo duit ya, Tru. ah iya Wong waras we karo duit. Jogetnya 100, joget tenan ya, Tru. ah iya wis ben nengki wae ora iki awak dhewe ndang bali neng Karang Kadempel matur ngersane bapak aku percaya Gong nek bapak midanget ature awake dhewe Pandhawa ora komplit Pustaka Jamus Lima Sada ora ana bapak mesti gregah wungu malah waras Kuwi rak panyokro bawahmu. Ning iso bapak tok bisiki nang kupinge. Pak, Pandhawa ora komplit. Pustaka Jamus Lima Sada ilang terus mantane terus pendono. Terus anu wong komputer mak. Kuwi apa? Kuwi lho, nggo mriksa detak jantung kuwi lho. Nek isih urip nak titit nek mati terus disetrum dadane jeduk nyawane arep metu mlebu meneh urip sedilo mati meneh wah ngeri ya Tru mula wong ki tumindak sing apik bapak ki tumindake apik kok lara ayo monggo wong tumindake apik ki nuwun sewu lho nek sedo mesti ngerti sedane sok kapan terus mesti kepenak mesem le sedo nek wong tumindake apik ha kok bapak ki tumindake apik ora tau tumindak apa-apa kok lara ayo berarti nek ngono bapak urung wancine tekaning pati wah heeh wah nek ngono apa tenane pancen demit tenan kok ora wis yo mulih wae matur kok ndak malah geger nek negara Ngamarta aku ora seneng nek geger karo putra-putra Pandhawa utawa Sinuwun Mandros Ndara Werkudara terutama matur ngersane bapak mbuh kanane bapak engkul mari apa mati wis pasrah sing gawe urip yo mangkat bae Tru putus kalah dhisik karo Linmas kalah dhisik karo Linmas Telaga Adi ah iya wah cilaka iki Gong wah wis Ndara Antasena heeh nuwun sewu le mlajar buanter banget kok ngoyak kula napa aku ngerti kowe tengok-tengok ning kene karo Bagong terus aku melayu sak banter-bantere wigatine nyekel kowe Tru kowe nang Ngamarta gawe kisruh nyo tampan ana dies pecah sirahmu dhisik kowe le mati mbangane Semar ora satok tetah to ngendikane iki men ngendika dhewe kok ndak kowe sing nemtokke lakon apa piye urung karuan kok ya weh Ndara Antasena nek wis ngono kuwi nyemelangi lho Nun sampunten Den sampean rawuh mriki dinuta Sinuwun Mandura ora dinuta Kang Rama ora modar ning diutus Prabu Puntadewa kon hukum gantung karo kowe Pedro kono migatno senengane ngedeg-deg iki ora wedi ta we ayo wedi diutuku mati ora wedi mula takon sing apik lah terus kersane diutus sinten ora ana sing kongkon modar kowe aku ora ana sing kongkon ning aku duwe inisiatif dhewe Pedro mergo aku ki nayaka Ngamarta satriyaning praja nyo tampan ana Pedro Gong cangkem iki sing apik kene iki adu arep ki tratapan ya ora aku sing nang mburi wae tratapan kok
Apa meneh kowe? Tru nun. Kowe tak kandhani, nggih. Kowe disalahke karo bapak, salahke karo Siwa Mandura. Terus doakon karo anak-anake liyane aku. Anake bapak Ndara Karkoco Ndara Antarja. Heeh. Dokon nyekel kowe. Mudyar kowe. Karo Bagong. Mudyar kowe. Kula melu to? Melu. Waduh. Wis ngringkel nang sel, Gong. Wis ditrimake arep ngopo? Wis ayo, Gek. Nganggo jas, nganggo pecis. Kaya nek kecekel korupsi ya lho, Gong. Wis jan cilaka iki wis. Aku padahal wis kapok. Wis ora kapok iki. Tetep kecekel. Kecekel ngene iki wis Ndara Antasena iki rasa dadak. Lho, tangane wis mlebu sak, njupuk kecrek. Mbok minta maaf, Tru. Nyun ngapunten. Kang Raka goleki kula wong loro. Iya. Aku sampean mboten goleki. Aku iki wong iso mikir kok, Tru. Aku iki pikiranku beda karo Kakang Garwaca, Kakang Antarja. Aku iki wong dijati diri arep ora duwe tata krama, ora duwe unggah-ungguh, ning aku senengane goleki ngutik-utik barang lelakon sing wis kelakon. Tau tak atik sing bener sing endi, sing salah sing endi. Mula sing bener tak labuhi, sing salah mesti bakal tak sirnake. Top ngonten iku apik. Ngono iki lho, nom-noman Ngamarta iki sing dibutuhke kaya ngoten iki lho. Dasare SDM-e tinggi. Piyayine ora tau macem-macem apa anane, arep ora iso basa, ora iso tata krama, ning jalan pikirane beda karo anak-anak Werkudara liyane. Nggih to? Iya. Terus selanjutnya kowe arep dikon ning negara Ngamarta. Nek kowe ora gelem, kowe ora kena lapor karo bapakmu perkara lakon Ngamarta. Nek kowe ora gelem, kowe arep dipeksa karo Kakang Garwaca, Kakang Antarja. Waduh. Piye, Gong? Ya wis pasrah. Arep piye? Masa dhewe wani Ndara Karkoco Ndara Antarja. Terus sampean mrene ngopo? Ngabari. Ngabari ngono kuwi ta. Terus lepas tangan. Apa kowe? Dasare ra ditata krama, ra diunggah-ungguh, mung sak kepenake dhewe. Lho, kowe iki bareng arem kok elek-elek. Aku gampang malik apa wonge. Oh menau. Wis sak karepku to. Ha iya ora. Ning kowe tak bilani aja kuwatir. Carane menengo. Wong loro kene. Nggih. Kowe nek dadi Petruk ngono kuwi upama tak dadekke Baladewa gelem ora? Sembrono ora. Tenane. Lho, aku tenanan. Mendo bingung, mendo kapok. Aku pengen ngapokke wong tuwa-tuwa sing tumindake apik kae kok. Petruk tak dadekke Baladewa, Werkudara tak dadekke Bagong tak dadekke Werkudara. Diwalik. Oh. Mbok kaya fotokopi. Bagong tak dadekke Werkudara. Nggih, nderek mawon. Ya. Gelem ya. Purun. Ora kuwatir. Engko nek do tekan kene kowe le ngomong ya kaya Siwa Baladewa, Bagong le ngomong ya kaya Bapak Jodipati. Oke. Gleleng iki, gleleng jengkulmu kuwi. Ngapa kowe meneng wae? Aku ki malah justru mikir. Nek Ndara Antasena ngendika kaya ngono Petruk tak dadekke Baladewa, Bagong tak dadekke Werkudara. Terus iki engko lunga, terus sing asli teka. Sapa iki? Madani aku. Tis. Wah, ana Werkudara sijine idak cangkemmu cerot. Wah, ya. Ndas gedene semene uteke ming cilik. Goblok ora. Tanggung jawabe pripun? Kowe iki rasa kuwatir karo aku. Aku wani gawe iki wani tanggung jawab. Ora kaya Bagong iki gua gawe. Ora wani tanggung jawab. Ora njaluk. Men. Canggleleng ya wajake. Aku wani tanggung jawab aja kuwatir. Oh nggih, siap. Wis ya ngono wae nggih. Ya Treyo. Ya. Wis saiki do merem. Sedakep. Bagong sedakep. Duh, piye lek sedekep.
Matane merem. Matane sapa? Matamu kuwi. Sluku Batak. Bathok. Wis. Nah, apik Mas. Wis ya tak dadekke Baladewa, tak dadekke Werkudara. Engko wis rasa omong jeneng wis semedi kok omong. Wah iya ning. Wis tak suwun ngersaning sing gawe jagat muga-muga kelakon penjangkaku, Tru. Titiprane manganak hanung paricata balume mbak lamun mambeng lerombak ing samudra hangrok mandi pangestining Raden Antasena eling-eling satriya ndugal kewarisan sak ciptane dadi sasedyane ana ical wujuding Kira Petra kantong bolong semawur Kira Bagong Wenteh nata mandra tuwin Raden Harya Werkudara. Iki ora gayeng pripun lho iki omonganmu kok isih Petruk lho napa kok wis malih to ngilu sik weh waduh Ndara Werkudara ngopo kaya ban gembos Werkudara ini arep omong mesti Wah, kurang gede. Pripun? Kurang gede. Kurang gede pripun? Suarane bapak iki gede. Coba. Gede ke sithik. Ngono jeblok. Ora. Kok rajek. Anu pentile bosok. Coba tak cobane ya, Pak. Wah. Antasena. Wah, tutuk modar kowe. Anak kula anak Antasena. Ya. Aku ngaturke bekti katur ya, Pak. Tak gegem. Bahasaku tampan. Bahasa apa? Bahasa daerah. Apik. Pak Di, jagat iku padha jagat pangestu karo. Nggih, Antasena nggih. Wah, Pak Di Mandura aku ngaturke bekti katur. Yo, tak tampa maksudane Pak Dimu tampan ngono. Lah gegem dadake jimat. Adiku Di, adiku. Werkudara. Le ngerem iki wis. Kula bali kok das ora. Bola dhewe. Nggih. Bola dhewe. Kurang guyu gong ndak konangan. Iya. Bola dhewe kekengku. Yayi padha Raharja. Beda. Lho. Aku karo Raharja beda. Aku Werkudara Raharja bakul bakso. Kowe ora kena sembrono lho, nek sembrono konangan. Iku nek anak-anak tekan kene, Kakang Raja Angasara tekan kene, ledo ngandani sing apik-apik. Nggih. Siap lho, Gong. Oke. Yo. Aja lali. Aku gampang lali Lungguh dhuwur ora lungguh ngisor. Wah, kedhuwuren. Pak D, Baladewa rada mundur.
Janggan. Lho, Werkudara ngapa? Ngidak sikilku. Iki iso badar iki ora. Wis ya. Ngono wae aku tak ambles bumi engko nek Kakang Garukaca Kakang Antarjaya tekan kene kandhanono utawa kowe ngaku Baladewa tenan. Ngono do bingung senenono. Nek do muni arep nyekel Petruk karo Bagong terus kowe muni, "Kowe ki edan kowe." Petruk Bagong kuwi abdimu. Nek arep tak cekel ki sing ngakon sapa? Ngono nek kono muni, "Kowe ora ngawuh, iki wamu." Wis pokoke kowe ngerti dhewe sutradarane. Yo, anu nggih, heeh. Siap. Siap lho, Gong. Oke. Suarane, Gong. Oke. Wah, aku ya arep ndelok ketoke kok kaya gayeng iki. Aku tak sok kadohan tak nonton. Yo, Antasena sing ati-ati. Oh. Konjur jangkar ora. Nggih, nggih, pun den ngoten mawon. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu karo. Werkudara. Werkudara. Apa? Werkudara. Apa? Iki kok kaya ora pangling. Iki anakmu Pringgondani. Dasar. Dasar apa? Dasar Baranyata. Darane mumet. Gatot. Piye? Gatot. Iya, anakmu Gatotkaca. Tutupono. Tutuka kok Tutupono. Tutupo. Dong aturaken bekti kula Kunjawa. Gatotkaca tak tampa. Pengestune wakmu Mandura tampanono. Kula punika jimat Rama Kyai. Kula aturaken bekti kula Kunjo. Cah bagus. Ki Gatotkaca. Tak tampa. Pengestune bapak tampanono. Sing ajeg, sing ajeg. Iya. Darane gagal. Kaya menapa paturuan Jawa Prabu mapan wonten ing mriki. Lho, lah kok malah kowe takon karo wakmu Mandura iki piye? Kala wau paring dawuh kula supados nyandhet lampahipun Petruk kalian Bagong. Kose, kowe aja ngawur gawar ngawur. Sing ngakon kowe nyandhet ponokan Petruk Bagong iki lho. Kanjeng Prabu Mandura. Lho, kowe iki edan opo piye? Kowe iki lagi ketemu karo aku pisan iki kok ketemu. Lah kok dadi kowe apa jeneng kowe? Lah kok dadi aku akon karo kowe kok nyandhet Petruk karo Bagong iki nalae ya coba ta. Kala wau paring dawuh pilih Petruk kalian Bagong badhe mboyong Pandhawa. Nanging Pandhawa kantun papat. Lho, edan, menggari papat. Iki Monggo wonge 5. iki. Lah kok menjadi papat? Paman Sedewa Kesah ajrih menawi Kanjeng Rama. Mangke Petruk Bagong wadul kalian Kyai Semar tumunten kula dipun dawuh supados ngoyak Petruk kalian Bagong supados sak mangke kula nyandhet lampahipun Petruk karo kalian Bagong. Edian Iki mesti ana wong madha rupa karo Baladewa. Mesti ana wong madha rupa karo Baladewa. Aku ora trima kene lakon iki. Aku ora rumangsa dawuh karo kowe. Gatot wonten dawuh Rama Kyai kowe aja ngawur. Aku ora dawuh apa-apa karo kowe. Yen kowe ngarani wong tuwa dawuh sing ora-ora, kowe ngerti dhewe yen to Petruk karo Bagong kuwi. Kuwi abdiku. Kuwi ponokawanku. Kuwi katresnanku. Werkudara iso kaya ngene iki merga pamudange Petruk karo Bagong. Aku kongkonan karo Petruk karo Bagong. Supaya nyekel ora ketemu nalar, ora ketemu ngakal. Wah, ora minggat aida kowe. Sing ajeg suarane. Angel.
Mbok kowe dadi Werkudara. Suaraku ini udah terlalu rendah. Aku nek nyuara gedhe iki kowe ora mampu karo kepentut-pentut lha aku. Aku wah ngono dus. Mulane kok aku kok iku mambu apa to kok muleng wae. Aja gedhe cilik. Hah? Aja gedhe cilik. Lah kuwi alami ya. Gedhe cilik iki wis alami. Aku nek nyuara ya sok gedhe sok cilik. Padha karo ngonake gedhe sok cilik. Ora edan, niku Ndara Antarja tekan kene meneh. Kowe apik to dadi Baladewa? Ah iya nak aku wangun. Dikandani ora kan kene. Wah aku wangun, kowe iki dadi apa-apa ora wangun. Semendra. Aku dadi Bagong tok wangune ya wis ben ora. Wis ngati-ati suarane sing ajeg. Ya. Gedhe lho. Oh, Truk. Gropyo andro. Saiki nandani nek ana patroli ngono lho. Dadi ngono ae. Saiki tes larang-larang bayar larang-larang pendolanan. Heeh ya. Ayo. Nek Ndara Antarja tekan kene ngati-ati lho, Gong. Sembah pabekti wa Mandura ya Antarja tak tampa pangestuku tampanono lho weninga jimat maripit kaya ning kasantosan Rama Kyai kula ngaturaken bekti Rama Kyai yo Antarja tak tampa pangestune bapakmu tampanono lho weninga jimat maripit kaya ning kasantosan Ki menapa paduka lenggah wonten mriki kosek warna ndi madosi Petruk kalian Bagong lho kok padha karo karepe Gatotkaca menapa kadang kula Yai Pringgondani sampun dumugi mriki wis lan wis matur karo awakmu Mandura yen to bakal nyekel karo Petruk karo Bagong monggo aku ket mau ning kene ora weruh gribete Petruk karo Bagong tur-tur jarene sing kongkonan Baladewa monggo Baladewa ora rumangsa kongkonan bapakku ya ora kongkonan ya to lho iya aduh iya aku ora kongkonan wis kapok kongkonan Gatotkaca kongkonan kon tuku kerokan jenggot ditukoke garu gundule atos iya sadar aku ora sembrono iya yo apa kowe ya padha karo karepe Gatotkaca? Nggih, mengkaten. Dian. Iki mesti eneng wong sing padha rupa karo awakmu Mandura karo bapakmu Yadipati. Nyatane aku ora dawuh apa-apa Antarja. Weh, lah dalan kok kaya ngene lakon. Wis. Wis lunga? Wis. Wis lunga wis wah. Aku iki ngomong karo merem. Oh. Nek mataku melek suaraku cilik. Oh. Nek mataku merem suaraku gede. Mau gede kedep ya iso. Wah. Asane kok wis dinteni kene iki awak dhewe le arep badar sok kapan? Wis ora pokoke ora ngerti. Gus, Ndara Antasena. Piye apik saka njero bumi aku ndelokke liwat leng jangkrik. Saweruh aku senenge. Mboten iki lajeng badar sok kapan? Dinteni sik. Engko nek wong loro kae Baladewa sing tenan karo Werkudara sing tenan tekan kene, kowe lagi badar. Wogah, moh. Wah, iki ngrekoso iki. Lho ngrekoso piye? Engko nek Baladewa tekan kene tenan, lah iki menungsane sing padha rupa karo Baladewa. Gretel nenggala. Piye? Kok nek nganti tekan kene Werkudara. Wah, iki menungsane sing madha rupa Werkudara. Suduk kuku sapa nyono? Pancanaka. Piye, ora cilaka? Wong biasane dagelane pon kacamata kok sampa nyono.
Ya ganti ra kena. Ming sakatane dienggo kembang-kembang. Dadi ora usah wedi, saiki semingkir sik. Engko nek kira-kira kono do nesu goleki pethuke. Nek aku diajar, kowe iki ra krasa lara mergo saka daya kekuatanku. Pondorira. Piye? Aku ra ndek kuku. Tak goleki gedang. Ya. Engko diagem. Iya. Nek nggo nyuduk Ora apa-apa mlenyek malah gayeng. Sing disutuk pas nggon dodone bapak penyuk terus diratake. wah Membahagiakan. Dorene sik. Ayo, Gong. Wah, sandwich. Kae piye Werkudara kok le mlaku itak-itik. Kaya Bagong ora. Pokoke do dinteni kene sik. Yo, nggih. Kocok mundur kok. kula menika malah bingung kok. Bingung piye? Menapa Kanjeng Prabu kula wau pinanggih kalian kula? Ketemu piye? Kula pinanggih kalian Prabu Mandura. Ketemu karo aku piye? Wonten ing mriku kula pinanggih kalian Prabu Mandura. Prabu paring dawuh mboten dawuh supados kula nyepeng Petruk kalian Bagong. Kose. Iki aku kait mau ki nang kene. Aku men pengen weruh yen to kowe iso mripek karo Petruk karo Bagong. Lah kok malah kowe bali-bali ndakwa karo awakmu Mandura sing ora-ora. Malah mboten paduka piyambak. Rama Kyai ugi mekaten lenggah wonten ing mriku. Kose Werkudara iki piye to iki? Wah, Gatot omong sing cetha. Inggih. Ngaten kemawon. Bloko Suta kemawon. Wonten ing mriku kula pinanggih kalian Siwa Mandura kalian Rama Kyai. Lenggah wonten ing mriku paring dawuh mboten dawuh menapa-napa kalian kula. Langkung-langkung mboten dawuh nyepeng kalian Petruk kalian Bagong. Lho. Lah apa ana manusane madha rupa karo Baladewa? Sajae kula bres lanat kuku karepe. Werkudara aja meneng. Lidah jane wong dablok menungsa ora tatanan wani madha rupa karo Nata Mantura Prabu Baladewa. Wah, ayo kowe aja mati tanpa arang. Iya jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pangestu Nggara kadangipun Kakang Werkudara. Jlamprong kakangku apa? Lho kok jlamprong? Aduh. Baladewa. Kakangku apa? Iki kono Baladewa karo Werkudara. Wah, setan. Idak dasmu. Baladewa, kakangku. Piye? Aku tak golek rokok sik. Wis ora, ning kene wae. Kecut cangkemku. Setan karepe dhewe Werkudara. Apa? Lagi kok menungsa buku karepe dhewe aja ngawuh gawar-ngawur. Iki Nata Mantura Prabu Baladewa. Wah, kowe sing memba rupa. Wah, aku wis apa? Aku Bagong anu ngomong. Aku Werkudara. Wah, setan.
Panjal maning batur-batur suarane ora pangling. Wah, kuku karepe greten kok modal dening aku, Pak. Wah! Wah, ngandel ora. Waduh, apure kaya ngene. Truk. Aku kecekel, Truk. Kecekel kok bangga. Ye. Aku wis disikep, Truk. Hati-hati lho, Gong. Iki aku lagi perang. Perang kok omong. Aku nek perang kita sambil omong kok, Gong. Men iso suwe le perang lho. Tangis-tangisan ki iso suwe. Kadang lo tak nggo mikir liyane lho. Bal-balan mbok ngopo. Wah, Bagong. Nggih. Wah, ngopo dadi Werkudara? Mboten ngerti. Wah, ora ngaku. Ngaku. Sopo sing gawe? Putrane Anakku sapa? Antasena. Wah, setan. Ayo bali kaya wingi uni. Lah bali piye? Pole dandan ora ngerti kok. Wah, Antasena. Antasena. Kowe nendi le? Aja mirang-mirangke bapakmu. Ngopo? Pecah ndasmu. Anak mirang-mirangke wong tuwa, sapa sing dandani Bagong? Aku arep ngopo? Wani karo Wani, bapak kleru kok. Nek bapak ora kleru, aku wedi karo bapak. Ning bapak kleru. Gunggung awake dhewe rumangsa bener. Mak cilik mbok tundung. Pustaka Jamus Liposada mbok wenehke Siwa Ndarawati. Ya nek Siwa Ndarawati iki Siwa Ndarawati sing tenan. Nek palsu, nek minggu alasan nyolong pustaka Jamus Liposada, sapa sing kelangan? Kelangan pusaka, kelangan mak cilik Sedewa. Remuk Pandhawa, Pak. Mergo sampean ora iso mikir sing jero. Kaya nglelengi ra jamak-jamak. Dadi Werkudara pisane sapa-sapa ditendang. Antasena. Apa, Pak? Kowe Bagong. Ah iya. Begini kowe cemburu. Aku dudang Bagong muni apa Pak kok kowe serik atimu. Aku Werkudara sing tenan. Wis ngerti. Mula aja sok gawe lara atine wong liya. Mak cilik tok tunduk ya lara atine padake ora. Antasena. Dalem, Pak. Piye kabare ibumu Rangayu? Ya apik. Wah, aku kangen. Wasu. Kowe senengane ora bebeda to, Gong ora. Kangen ya.
Ya engko tak temokke karo ibu. Nan, Ora. Tenan ora mumpeng wae. Oh iki Pak. Dadeke kaya wingi ngene. Bareke aku wegah ning kene tengok karo padha-padha Werkudara. Presani karo para kawula isin. yo kene. Bapak melu aku. Nendi Ganti. wah mbok rasa Oh, ora rasa tekan esuk arep ngono kuwi malah entek-entek ki ora. Wis malik ya. Tiwas mempeng. Jan nyenengke tenan. Wis, saiki bapak piye? wah yo Ya piye? Wis kebacut, Pak. Sego wis dadi jenang ora pulih dadi jenang. Mula wektu dina iki rampunging perkara iki kudu dipetung nganggo nalar sing ganep. Aja grusak-grusu. ae Baladewa wakmu Mandura gelut Pakde. Sabar, Pakde, sabar. Wah, buku karepe dhewe harus paring jajaran. Sungertaning kawono. Strayoli binatang September, Oktober, November, Januari, Februari, Maret. Maret, April, Mei, Juli, Agustus. Baladewa nesu kok hitung-hitung tanggalan. Antasena apa iki? Sabar, Pakde, sabar. Aja duka, aja nesu. Iki Baladewa sing gawe aku. Lah, rak tenan to, menungso ra tenan. Kowe bayi gawe milane wong tuwa. Oh, sik to, ora usah nesu. Oh, nganti ana sing jengkel. Kowe arep ditapuk, tak terkirono kok ditapuk tenan lho kowe. Oh, aja. Agine ra wani ora. Ah, kanjani ngeyel. Tapuk sisan lho. Tapuk kaya lemut. Minggir, tak topae. Tapuk kok ditopak. Walik omong. Ora iso kuwi. Iki gaweanku. Lho, gaweanmu piye? Iki Petro. Lah, ra tenan to. Wah, mulane suarane padha karo aku. Ah padha wae. Ora padha piye? Strayoli binatang Januari, Februari, Maret, April, Mei. Yo ganti yo, Truk. Waduh. Mbok tak ngenten mawon. Ora iki ngono, kowe kudu ganti. Lah, aku aja ganti Antasena. Aku arep negara Mandura, ketemu karo wakmu Erawati. Wah, edan. Alah, wis suwe. Ora tak pisah ngene iki cilaka. Iki ana sunan ora. Arep marani karo wakmu Erawati. Ora. Kowe tok usunane ora. Yo ganti. Wah, jan mau kula dadi napa meneh? Dadi Lur Abimanyu. Rasah. Abimanyu ora melu apa-apa kok. Etian edan yo men. Wah, Antasena piye? Bapak tindak rene karo Bagong. Lho, sik dadi Werkudara masa Bagong? Lah, setan tenan kowe iki nyang-nyangke wong tuwa. Men Bagong kok dadekke Werkudara. Nyatane ya iso do rukun karo kowe. Do mlaku bareng nyatane bapak ya ora nesu. Bapak wis rumangsa keluputane nggone bapak nalika semana ngiklasake pustaka Jamur Semosada karo nundung Mak Cik Sediwa. Terus men do tekan kene sik. Pak Di lenggah kene, Bagong men tekan kene, bapak men tekan kene engko dirembuk bareng-bareng. Yo. Werkudara. Wis to Gong kowe iki ngapa?
Lelinggo kuwale Ndara. Wah, kowe disiki kok. Lho, iki sing nang mburiku sapa iki? Bagong Edian. Kuwi ngopo kowe? Sing nang mburiku kudune Werkudara. Kowe. Pira? Mesok ketapuk terus. Ento-entoane ya kudu ngono kuwi ora. Sing apik Werkudara. Yo. Baladewa Kakang. Ya Werkudara piye? Kuwi cangkem iso meneng ora kuwi? Wis malih dawang sing Baladewa Kakangku kakangmu piye? Mboten. Ya kadang ketonto ya terus. Iya. Bapak wis nglenggono kelumputan. Pakdi, aku tak matur karo Pakdi. Ora perkara piye-piye, ning aku apal karo pambeganing Mak Jirik Sediwa. Apal perkara piye? Mak Jirik ki aja dianggep bocah sing nom dhewe ning Pandhawa, utawa piyai sing muda dhewe yuswane ning Pandhawa. Ning aku matur bola-bali to. Siwa Darma Kusuma wae pendak-pendak taren karo Mak Jirik Sediwa. Mula ngendikane Mak Jirik Sediwa perkara pustaka Jamus Lima Sada kuwi bener. Lah saiki ngene. Nek upama ketratase pusaka kuwi dicidra karo menungsa sing Membanata Ndarawati lan saiki wis lakon nggawa pustaka Jamus Lima Sada. Saiki aku tak takon, sing tanggung jawab sapa? Ayo. Nek perkara lungane Mak Jirik Sediwa sing tanggung jawab Bapak Werkudara, Rama Jodipati. Merga sing nunduk Rama Jodipati. Nek perkara pustaka Jamus Lima Sada kuwi piye sing arep tanggung jawab sapa? Monggo sampeyan rawuh ning negara Ngamarta ndombani nata Ndarawati gone nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada. Ya ora. Waduh lah terus piye? Iki nek gelem menggalih nganggo nalar sing garwa lan adu plegak-pleguk kabeh to. Mula perkara iki wajib dipetung. Ning iki mau nyatane wujude blegere Kyai Prabu Ndarawati. Saiki akeh wong sulapan. Tenan lho. Winginane kula ketekan Petro niku ya entek-entekan. Bonom wong liya nyandang Petro maling gen kula entek-entekan. Oh apa kok? Heeh. Jam piro le teko? 1:30. Aku 1:30 ning gonamu iki. Wah, berarti kowe tenan kowe. Kene to, Wis tak dol. Kowe ditagih semaya wae kok. Ora tak ngonone tegelan, ora tegelan tuman wae kowe ora. Lah terus piye? Saiki lagi iso menggalih. Bareng wis kelakon terus tembunge minglah terus piye? Lah iki nang kene iki sing ngeling rembug nang kene iki, Pakde. Rikat lampahing rata tan Pantara. Prateng suku ning argeram kang tumingal. Geram kang tumingal dendeng saengga praja. Dereng ngantos paripurna imbal wacana. Praptaning nata Ndarawati kadherekaken Raden Harya Setyaki kagiat sangging samya mulat. Sinayeng manglung mintonaken Dewi Kramanira kang kumitiraning asta
Kang miteran ning asta ning asta. Oh. Lho. Lah iki malah yen ngono bejo kemayangan. Kresna, apa pancen wis kakon padhang kana negara Ndrawati wekasan Jati wis kundur maneh marang Praja Ngamarta? Lho. Nun sewu. Kok Prabu kula nembe kemawon sowan wonten negari Ngamarta. Gusik, kowe aja guyon. Kowe aja guyon. Kowe mau tak tutke tak jarekke sowan marang negara Ngamarta. Jare negara Ndrawati ketaman pegebluk. Mula tumuli aku nderekke sowaning Yayi marang Praja Ngamarta nyuwun ngambil pustaka Jamus Miang Jimat Lima Soto. Yo, aku seksine. Malah ora mung aku Janaka ya weruh Puntadewa ya maringake pusaka. Nganti aku tegel nundung karo Sedewa mergo mbelani karo Kresna kakangku. Lah dalah jagat Dewa Bathara. Lah kok ketiban awu anget aku Setyaki wonten timbalan. Mula ning dalan pun Kakang lak tansah rerasanan lawan Siadi. Siadi kelingan ora nalika tekan jabaning rangkah negara Ngamarta pun Kakang paring pangandikan Setyaki kok kahanan Ngamarta sorote ora kaya ingkang wis lumaku pendak dinane. Katon negara ingkang endah nanging kaya ilang kekuwunge iki ana ngapa Setyaki? Nggih, kula kemutan. Kok Prabu? Nggih. Seksinipun Setyaki. Kula nembe sowan dinten sak mangke menika Werkudara. Seksine Setyaki aku lagi wae sowan ning negara Ngamarta. Malah tak sawang datulaya wis katon sepi. Tumulipun Kakang Ngambadir Gantara niti priksa kanan kiwa ning negara Ngamarta. Lah kok malah Koko Prabu lan Werkudara mapan wonten ing mriki menika lajeng kula menika badhe stripun badhe nyuwun priksa. Menika wonten lampah menapa? Lah dalah tenan ora. Waduh. Wah. Lah kok ora merucut ucape Antasena. Kandhane kok. Apa ora? Pak, oh. Es korban adimu lanang sing tok labuhi ora ana nyatane. Waduh. Sak kira kene arep waduh. Ora waduh iki wis kebacut kok waduh. Wah, Sedewa, aku njaluk ngapura. Iya, Dimas, ora dadi ngopo ya iki? Suwene meneng wae kok cerewet ora. Ha kae njaluk ngapura sapa? Wong Sedewa wae ora ana. Nek ora diwangsuli kok nesu. Gong, nun, meneng sik. Iki lembung wigati. Siap. Menika ateges negari Ngamarta kedatengan telik Mangendrajala. Wah, ketekan telik. Ingkang dusta pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Waduh, mongko pun Kakang dadi saksi tama. Atur Nyai Prabu Tarawati kunjuk Nyai Prabu Darmakusuma wekasan Nyai Prabu Darmakusuma maringake pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Inggih. Werkudara tumuli mentala kelawan adimu lanang rak ngono to? Iya. Wis, perkara iki ora sandadak padha digawe getun. Jerengsing jeneng lelakon kuwi adile mung dilakoni, pacoban kuwi adile mung disandang. Yo. Mula sesuk meneh kuwi sing prayitna ngati-ati. Aja gampang kepilut marang gebyaring busana, aja gampang kepilut marang akeh raja Brana Picis. Aja gampang kepilut marang esem kang manis sarta manuhara. Ingkang saknyatane kuwi bakal dadi racun tumraping para Pandhawa. Ya, aku njaluk ngapura, Tara. Nggih. Janaka Yai Prabu Darmakusuma dikanthi derekno tindak menyang ndi? Sowan ning Karang Kadempel, Petro, dalem. Bapakmu piye? Lho, sampeyan pun prisane bapak loro. Wis. Pun dilek, durung. Waduh. Mbeton apa? Ora nggawa apa-apa, wah. Jeruk-jeruk ora masalah. Sing kecut wis. Nggo linu-linu untu ya, Tru. Mangane linu uripe. Ha iya. Tolong linu untune. Ha iya. Sowan ana ing Karang Kadempel Werkudara. Ya. Mengko manut karo ngendikane Kyai Semar. Ya. Kabeh diganti ning negara utawa ning Karang Kadempel. Elinga. Pandhawa tanpa Semar tak kira bakal nungsang puyeng lakone nggudel bingung numbuk bentus ora weruh kiblat. Yen tanpa nata Ndrawati wae tak kira Pandhawa isih isa nata marang uripe. Nanging yen tanpa Semar, merga Semar iki pusaka ing bisa kandha jimat kang bisa ngucap sapa ing cetakan kelawan Semar ingkang lali dadi eling ingkang luput tu muli dadi bener, ingkang bengkong tu muli dadi jejeg. Yo, kok ora Bu? Nggih. Monggo dateng Karang Kadempel. Yo.
Petro, nun. Sowan bapakmu. Alhamdulillah, Gong. Sinuwun Ndorobati barang areneng Karang Kadempel. Wah, wis Semar ki mung etok-etok jan. Ora, ngawur Semar. Pomeng golek sumbangan ya ora. Iki anak apa to ya? Anak kodhok. Ngayal kan. Monggo sinuwun, Koko Prabu. Ya, ayo. Ora Kudara, ya tak derekke. Antasena melu ya nggih. Ya, Pakde ngestake dawuh setyake ayo. Monggo kula dherekaken Koko Prabu.